Kowe kenal sapa aja? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Inah ngono. Sapa? Inah. Tina. Sapa Tina? Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi alah. Oh kok pede. Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton. Kowe nek karo mantanmu kok tegele ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok. Eling apa ora ngono iki ditakoni Pak. Ya kenal kono ya nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Alhamdulillah mengucapkan yang terbaik pokoknya donga sing apik-apik untuk mempelai berdua. Sakmene kene ningali wayang meriah sing mumet bingung rah mudeng ning saking besan iki. Dari Padang dan dari Sunda. Dari Padang, Rancak Bana. Rancak Bana itu artinya apa? Rancak Bana iki apik banget Pak Igit. Oh gitu. Rancak Bana Balarenyo Udo ambek Uni. Udo. Uda Rian Uni Jessica. Oh. Kok eroh ae kowe? Lho cah kene kok kene iki ora trima wayangan sego-sego ya kok Padang Pak Igit. Masa? Oh iki piyai Padang iki terkenal. Nasi Padang. Pai awak jek. Mau kemana? Oh iya. Jebule ya iso lambemu ya nggo basa apa ya iso ya. Kan beliau besan dari Padang dan juga Sunda. Bisa bahasa Sunda? Kumaha kabarna Ibu Amang? Terus selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Bahasa Sundanya bagaimana? Bahasa Sunda selamat apa mau? Selamat malam. Wilujeng dalu ame podo. Oh iya. Ame podo orang aku. Iya. Sugeng lho kok sugeng midhangetaken kok ya. Selamat menyaksikan wayang kulit. Mangga sadayana cacalikan hela jeng ningali aya wayang kulit Ki Sigit Arianto. Oh iya. Jangan tepuk tangan nek ora ngimboi. Lambemu tak pelinteng. Ngimboi donga ning kene kon seneng-seneng karo donga. Berarti bengi iki basamu Jawa Indonesia campur Sunda. Walah mumet bengi iki wong mergo waleh-waleh napa mriki sing disubyo-subyo kan tamu besan. Oh, iya. Harus bisa mengikuti budaya besan juga. Oke betul, nanti juga jaipongan ya. Irarik balik ke Bandung teh. Artes kayak orang bahasa Sunda teh hanya. Artinya apa? Kapan apa balik merono? Usek rasane kene kok mau tundung. Loh, nek balik kan biasanya besane nderek to Pak iya. Igit. Eta sadayanya Jawa Tengah sing sakieu nyambunya ngartos teu bahasa Jawanya. Teu ngartos pokoknya gede-gede kajang ya. Ini orang ngerti gede-gede. Nuhun. Memang ini Jolang itu wajahnya seperti cepot. Jadi dia Asep Sunandar. Oke. Kalau di Sunda Mas Pak Dadan Sunandar. Biasane dadi tamune akeh banget itu. Wah, tamune Pak. Isuk mau lho. Gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah. Wah, kok padha nom-nom aku mbiyen nglamar ibune ya ngono kuwi. Iki ora ben-ben Mas Riyani serah-serane Mercy. Lah Mercy padha imbang kali kula. Mbiyen serah-serahanmu ya Mercy. Ah, Scoopy. Scoopy ya diindulke. Yang penting adalah niat. Niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat. Allahumma amin. Hati-hati manten ini kuliah sekolah yang Perancis.
Pokoke bengi-bengi iki pokoke dientek-entekno nek seneng-seneng artine ngoten niku. Oh, kuwi iso basa. Lho kula omongan karo demit wae iso kok Pak. Iya. Awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak. Lho. Oh sik kok iso meguru karo kuntilanak sebabe? Susah seneng kudu pasrah lillahi taala guyu terus ana kuntilanak tangisan. Kuntilanak ki yo guyu. Susah ya tetep guyu ya kuntilanak. Guyu, konangan dukun yo guyu ora konangan yo guyu. Pokoke luar biasa bengi iki Pak Igit sing mirsani wah tumplek blek. Tumplek blek bakul ngantek teko pasar Medang jejer-jejer mriko. Wah, ya pancene bakul paten ning ngono kae ruko-ruko kok. Oh, bak teraim pun enten Wis bedino. eneng. Oke. Selamat dan berbahagia untuk selamanya Udarian Uni Jessica. Oh iya. Jenengan itu urung tahu wayangan yang Padang dadi urung patek mengenal bahasa Padang. Itu beda-beda lagi, rumpunnya beda-beda. Masa? Bagian Palembang itu sudah lain lagi. Cak mano kabarnya? Oh, ngono. Beda. Pai cek. Tambuah sikik. Oh, iku ana. Ki Yogya nek tambah sikik. Ora percaya, sur kesini Udarian tambah sikik Udarian ya. Tambah sithik bayarannya maksudnya. Oh. Wah, asem ae. Iya bener rek, angger Pak mantuk, bisane mantuk berarti bener. Bapak salah ya mantuk, ora ya mantuk. Sing penting nyawiji dadi siji bengi iki. Ya Allah, milih besane bahasane kok angil-angil. Itulah dinamakan jodoh. Bineka Tunggal Ika, dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu. Wah, ya. Nggih, seneng angger kok keplok-keplok mesti kabeh nambahi. Alah. Nambahi donga lho Pak. Oh, nambahi donga. Muga-muga aku ya melu ndongake kowe, Jo. Muga-muga majolang sehat. Amin. Panjang umur. Amin, Pak Igit. Awet urip. Amin. Urip terus nganti entek wong kowe isih urip dhewe. Sik. Omongane kok urip terus ngantek entek uang. Lah panjang umur liyane mati kowe isih urip. Yo maksudnya yo sak lumrahe ngantek-entek uang lah engko nek ape wayangan sing nabuhi sapa? Terus ngenek-ngenekan iki. Ora ono kabeh. Engko nek terus ape graji ning kene sing graji sapa? Ora ono. Dadi sak lumrahe. Pokoke for you is the best my friend. Can you speak English, Jolang? Yes, I'm speaking English. Thank you. Don't worry, no problem this night. Weekend, week iku rambut, nek kene dadi kon nganggo rambut Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Zaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Kamar nganten dihias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70 80. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Ah iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Zaman biyen. Zaman biyen ora ana lho, saiki ana. Padi-padi ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganteni background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono kuwi. Ayo tutupe dhuwur layar tak geraki pring ndayeng ngono Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss engko terus dikeki koyok keluk-keluk bediang kuwi. Klok-klok bediang. Aku lho jenenge apa iku lho? Semuk. Lah, semuk. Wah, kayak semuk wis kaya ning dhuwur mega. Terus disawer. Sawer ber. Terus gek nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica ada. Setelah tadi siang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa sing di wedding night. Lah kowe biyen pas dadi nganten anyar piye? Lah kakuati Pak Igit barijat tamu cek do jagong ape njajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane D. Omahe dibuka jejer-jejer. Kabeh turune ning ngamben. Tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Bae tangi. Apa cung? Mangalih to Mbah wong kula niki nganten ape anu. Ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Lah. Mbah yo celutak. Lah itu waktu dulu tapi dengan seiring berjalan zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian.
ada bintang tamu sing lagi naik daun. Nduk Niken Salindri. Oke. Wile nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki aku wis menangis cilik ngono. Cilik tenanane Pak. Saiki lah. Wis saiki mblegentong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Iya. Genduk niken to Pak. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki mesti dianti-anti penonton iki Nduk Niken Salindri kok. Aku ora. Ngenteni kowe apa? Ngerti kowe do sepeten kok. Anek ora aku tak mengguri. Iya ora ya ngancani Niken. Iya. Ngatik Nduk Niken. Ning nong kinutang kutang tansah bisa lelati Niken Salindri. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Iket. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya Nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas 2 SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen genduk iki wis bakti. Saiki sakmene gedene wis wani mara rono-rono, wis teko luar negeri. Nggih. Piye Nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndek dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae Nduk? Ning Medion. Saiki ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejal. Yo bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit wong iki rekose pren. Mami ngono. Ndonga Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos. Yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu band. dangdut band pop. Oh, dangdut band iya, pop. Iya, Pak Ikit. Iya. Oh, iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica itu. Mbak Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu udah Rian sama Uni Jessica. Oh. Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah. Eruh iki basa apa? Iya, kalau kamu Roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. Iya, mantannya itu cantik. Ya Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajahatan. Wong ngamini barang sing apik kok pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bancane kuburan ngono kae. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Ya lah wong kene kalah rai menang nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak Nduk Niken. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi.
Dak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku dik ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Pinah ngono. Sapa? Pinah. Pinah. Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Bu Budani Dani. iki lek nyangone iki gak ukuran terus. Nek mau iki tirase ngeten Om Igit. Piye? Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, Nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Oh. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu, Ibu bapak siapa? sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat itu jam Padang nih. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta Pak? Oh saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Taman padha Februari seneng. cek payu toh. Lho. Piye kuwi lho? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teh mriko nggih boro mlitur to Pak Igit. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing nganggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak niken kowe mak. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya Nduk ya. Ya iso. Iya. Omongane ketoke ku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Oh iya ta. Lho jenengan mau takon ing pom kok wis kene lho, Pak. Jo, Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh. Bebas kamu malam Kamu hari. bebas. Pelok 6 gitu ya. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender nih jenenge. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk teman-teman berdua. Nggih. Ya. Ini deh. Dimen
pangkur ijo. Masih nanggleng cahya niraka eksi Amin. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak Idit. Nimas Musti kaning jantong kanya kang saking Putri saking Ndoho iki Kediri jan. nggih Oh, ndoh. Kediri. salawireng nambang beksa muska cakup Lin linambaran jiwa tama ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk Julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku kuwi ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wifi. siapa nama panjangmu Kak iya kakek makanya Kak Iya. Kayak Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa odong itu? Ya ora ikhlas apa Igit. Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. ya apa kok sensimen ki Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi oh kok pede Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoknya. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Kok membuat aku bingung. Oh. Keren aku. Lagune apa Nduk nih kan? impenku nggih Pak Igit Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk.
rasa saya. Iya. Hilang jebol Iya. Nyidam sari ndang dike. Luar biasa. Onde-mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh ya koyo ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Wow. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser tunjungan kene. Sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sudah ora wayangan. Ya ora lah ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih nggih. Khusus malam ini. Nggih. Guyu. Nah, tembange ku kan suarane bae ya iki gawan lahir, gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono kok aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kowe mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to? Kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Loh, 2 minggu malah, Nduk, 2 minggu.
Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten lho. Iya, statusnya piye? Aku di depan. Mau komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau Uda sama Uni terus Mbak Dani, syukur Mami. yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah lagu Sunda, ke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan Rina? Aku kuat Minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Asline padha asline lho iki. Semberan. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Iya, boleh iya, sekarang ya Pak Eki. Iya, monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica Bunda. Tutuk.